Cek luar biasa iki. Piye Mas Karjo? Kurang akeh. Iki sesuk ape ditambahi Mbah Pandi 5 kok ya. Ditambahi neh iki anyaran ketok iki mau ana 6 ya Bu ya. Seleksi sing mlebu 5 tok ya. Kandhani kok ya. Lah nek bojomu engko nganu Mbah, aku mir-mir nek cemburu karo aku terus piye? Kok iso gumun aku. Ngaturi sugeng siang menjelang sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anjeh, iki awake dhewe swanting dusun Cukar ya Nduk ya. Cukar Pancur Rembang Bangkit kanthi acara menapa niki nggih? Sunatan ketok burung nggih. Ting daleme Bapak sinten niki Mas? Ora ndonga, Pak. Supriyono. Nggih, iki matur sembahane kali panjenengane Bapak Supriyono Suklarga. Sampun kersa nimbali kawula sarombongan Deprak Musika Budaya ingkang mijil saking tlatah Tempuran Blora ingkang dipun sepuh kali panjenengane Bapak Pandi Dalah kabiyantu kali panjenengane Bu Yesika Mardiana. Iki awake dhewe ado-ado saka Tempuran Blora aja lali, Nduk. Ndedonga kagem Bapak Supriyono Suklarga, muga-muga sabubaré nimbali Deprak Musika Budaya iki rezekine Bapak Supriyono dipun paringi lancar, berkah barokah, turah-turah dinggo apa Nduk nak? Munggah Mekah Madinah amin Allahumma. Iki juga aja lali Nduk, ndedonga kagem adike sing ditetakke ya. Iki muga-muga dadi anak ingkang soleh, migunani tumrap agama lan bangsa ora liya karo wong tuwa lorone. Dadi anak kang bejo donya akhirat. Wis pokoke besok yen duweni cita-cita iso terkabul ya nak ya. Ya sayangku, konco dumateng fan-fan dari Musika Budaya sampun rawuh ing siang menika nggih. Sampun siap digoyang, Pak? Siap. Wis pokoke siap kabeh. Digoyangi tayuban ya nang dangdutan barang ngono lho, Nduk. Pripun, Pak? Nggih, siap nggih. Podang kuning sesideman juga wonten pamurutan wonten Bapak Pak Wo nggih, wau nggih, pamurutanipun wonten sesideman nggih, mangke diaturi wonten lan besan tayub. Niki katuran nggih, katuran rumiyin sinarengan kalian. Oke. Sinarengan kalian Mustika Budaya katuran nggih wonten wonten Dewa Tresno nyampur sari kreasi dari Musika Budaya. Wis ketau Dewa Tresno nggih. Mustika Budaya Bias Audio Abdi Multimedia, terima kasih. Sayang, aku cinta padamu. Ora kira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine.
sewu cara bakal tak lakoni. Yen mengkono yo bareng dedonga anyanyuwun marang dewa tresno. Mustika Budaya Bias Audio AJM Production. Terima kasih. Odik Nita sayang, aku cinta padamu. Ora kira yen wis kasep Yo tekaku. kasep kowe. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Mustika Budaya Bias Audio AJM Production. Mana janji dan sumpamu iki kondo tresno sehidup semati. Dewi cinta pengen aku Vario siji bakal tak turuti. Masa among sawiji sing kanasa tak ugemi Moga sabar lan tlaten angen teni. Yen mengkono yo bareng dedonga anyanyuwun marang dewa tresno. Marang dewa tresno. Nggih. Nggih, siap. Nggih, siap Kak Bajan, nggih. Pamuntenipun wonten Bajan niki mau nggih. Wah, luar biasa tenan iki mau. Katuran nonton Dewa Trisno kejudu mateng para tamu undangan ingkang rawuh ya, Nduk ya. Ing siang menika juga fan dari Mustika Budaya sampun rawuh. Pokoke salam-salam juga kagem Mustika Budaya kepanggih malih. Iki suwe iki ya, Nduk ya, bakale ora mrene neh iki ya. Ana ning Kali Ombok iki tanggal berapa iki, Nduk? Tanggal 9. Gak apa-apa. Mas Karjo tetap hadir ya. Dimanapun berada tetap ada Mas Karjo. Ya sayangku diputar kembali manipun mundutan nggih. Menika wonten sesi deman mandhapi wonten pedang kuning. Ugi kagem Pak Jan menika wonten Joko Melarat. Luar biasa tenan. Jadi semoga manipun mundutan saking Bajan menika badhe nyanyi piyambak nggih, badhe donos wonten piyambak. Jaler nggih Kang Mas nggih. Joko kere Mas.
ora nyoto lan ora legiwa yen selera mode teko palakrama olah parane yen bengi rembolan jane kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok agak sepele srengenge ngolan parane yen bengi rembolan jane sorene Jalukane apa iki? tresna Jalukanipun apa niki? abang Oke, siap. Katuran pamudan nika nggih sampun diaturi kagem Pak Jan. Pak Masrep. Napa niki? Ayang-ayang. Oh, senengane iki ayang-ayang Pak Masrep doh. Rumah samu. Pak yo to. Nggih, menika pamurutan sampun diaturi nggih kagem Pak Jan nggih. Matur sembah nuwun sampun dados wonten piyambak ya Nak ya. Kalajengaken wonten lan busantai menika pamurutanipun wonten sesi deman mandhapipun wonten podang kuning. Nggih. Monggo. Sugeng rawuh ugi kagem Pak Azari nggih. Andani kok ya. Ditung sik. Aku kok gumun iki. Nggih. Madiun Ngawi Permata Hati ya iki mesti jalukane iki. Nggih monggo. Putra liwat kencange alismu kang ladang rasane ngatiku nganti wis rayaswaku aku isih mampu ngladeni salahmu nadyan kowe bocah gunung senajan bocah gunung tukang krempong
pinjo urip ana kutha gedhe kowe tak ndokoke amasak mobile kowe apa-apa kae senajan sesi demot senajan kasbat dan esok wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitranggonku goleki ora kosong esok awar nganti bengi iman-iman wong liya hanganyang liyang tak sawang mincak ning empang ya Allah brukutan Mbak Uun kekencengan nerindik saka katem Mbak Uun sarawi ngoceh apa nyamar dheweke ngaleh pencoan ilakae tak sawang mbak aja ngece podang aku ning agawe pikirku komeng slereti remas tak sawang tambah bagus tiba bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang lian yen si podan andutut ati kepranan ora beda hatiku sarasa yang tutra tak seranane son nabikat mulute J menika sampun katuran nonton langan bersantai bejo dumateng Bapak Ibu sampun diaturi. Menika pamrentahan saking Bapak nggih wau nggih adalah Pak Wo saking Pelandak nggih sampun katuran nggih. Ya sayangku dilanjut menawi pamrentahan nonton Bimbang terus ada Permata Hati Madiun Ngawi nggih. Juga Sugeng Rawuh kagem Pak Selamat. Dalam ndak? Juga ayang-ayang kagem Pak Masruf wau nggih. Ya satu teman pamurutan barang artis-artis dari musika budaya barang anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Yuk barang artis dari musika budaya yang punya Santifani monggo sayangku. Nggih katurunan Bimbang Kang Mas. Nggih.
ora puas. Oke. Lama
Saluran matur sembah nuwun. Pamulutan menika nggih wonten tangan besan tayub jugi dari belakang tadi ya Nduk ya. Pamrutan wonten guntur numpak sepur nggih mangke diaturi. Mami pamrutan wonten iki ya Nduk ya ayang-ayang kagem Pak Masrep nggih tadi nggih Pak Azhari pamrutanipun wonten Madiun Ngawi adalah permata hati. Yuk langsung tak putar kembali barang dari musik budaya barang anakku ada Yasika Nurul monggo sayangku. Nggih, permata Mas Madiun apa permata? Permata. Ya. Anu Mas Cah iku cah ndi cah iku? Anu cah Saleh. Saleh. Cah buaan. Mas Orjen. Iya. Jenenge sapa Mang Susi? Rudi. Rudi. Kok ono Susi iki lho? Gober. Mbak Uun, kamu sekarang kok macak gitu sih? Saiki dekne kaya perawan kok. Heeh, samu. Adek ditutupi Lah mata iya. kaca. Nggih pripun? Nggih, nggih ditenggo nggih Pak nggih, mangke diaturi wonten nyidam jembleme. Ono ayo.
sampun ngaturan. Gulu pedhot. Mah njaluk gulu pedhot arek ditutupi ndok. Ngono. Lho, yo kowe kok yo ngono ya? Kok mok tutupi aku nganti ape pangkling kok iso. Oke, pamulutan menika wonten Permata Hati kudu dumateng Pak Azhari nggih sampun diaturi. Oke, diputar kembali Pak dari musik budaya Mbak Uun nanti ya sebelum ini ya. Nanti ya, Mbak Uun ini juga mau nyanyi loh Dok. Tak kon nyanyi iki. Harus iki. Pokoknya aku nyelak tak kon nyanyi saya. Kene Dok, mikir Dok, ambil Dok. Oke, pamurutan ada lila apa sesal saiki? Ora ndekne sesal ambekan angin. Oke. Lesos Mas. Satu tembang ada angin bareng dulur wedok Mbak Uun saking Pandan Munyang nggih. Yo ben kok ya. Dalem. Hah? Apa? Siap, habis ini nggih ben Mbak Uun sing nyanyi. Aku wis nyamar iso roh ae. Roh aku, bodine ketara kok. Dek kae tapi rodok lemuk saiki, rodok cilik. Pokoknya sehat selalu ya sayang. Masih bersama Mustiko Budaya. Yes, only. LGM Production, terima kasih. Sampaikan padanya betapa rindu ini menyiksaku. Heningnya malamku berteman karena sepi dan dirundung sedih. Ku butuh dekapan hangat darimu, oh kasih. Di sini menanti hadirmu kembali. Angin sampaikan padanya
kembali ke laptop. Terima kasih, nanti malam kesini lagi ya sama sang suami nggih. Oke? Ya memang pemuritan menikah kagem Bapak Masruk nggih. Pamitanipun wonten ayang-ayang kita yang kembali berarti dari musik budaya bareng anakku yang punya Dian Ardani, semoga sayangku. Lagu wajib Dok Yan. Monggo sayangku. Engko mari iki diaturi wonten Gulu Pedot juga Madiun Ngawi, terus wonten juga Langan Beksan Tayub ya Dok ya. Nggih. Nggih lir gumantos nggih. Soalnya sunane ya akeh ya Dok ya. Ya sayangku Dian. Mari pemuritan wonten ayang-ayang terspesialnya buat Pak Masruk. Nggih. Ketake Pak Masruk kok gawe anyaran cah. Gimana sayang? Ojo sekatresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Mana sayang penyanyi di? Sing di. Senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak coba yen durung kepisah lan kuwasa. Mas mustikane ati dong aku siji tresno iki abadi do dewa dewa ning asmara kuwato ati kawula anggon kula aku tresno datang saking coba tak rewangi
ing ati tokaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara duata ati kawula anggon kula lakuh tresno datan rendang saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kesuci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Dewane asmara kuwatno ati kawula anggon kula laput tresno datan kendang saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kesuci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Terima kasih kembali. Kagem Mbak Sinten ya Mbak, panas Mbak Sinten Mbak. Mbak Sinten. Mbak Tutuk saking Mbak Tutuk saking pundi? Oh nggih, sekedap. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih Mbak Tutuk nggih. Terima kasih langkah rezekine panjenengan kagem sedaya sampun nyawer nggih. Heeh. Iki dikeyang kembali memenuhi pamuritan wonten Gulu Pedot dulu nggih. Gulu Pedot terus monggo langan Bungsan Tayub juga pamuritan saking Bapak Azhari Ugi. Mas Karjo mintanya apa ini Mas Karjo? Belum. Apa lah kok iso iya. Anu ndok hitungno 50 ndok 2.000 ndok. Ya sayangku langsung diputar kembali satu tamu berita nonton Gulu Pedot. Ayo bareng artis dari Musika Budaya. Ya Vivi Aldiva. iki sapa mbok mangling aku mbok mok padha ae Take off. Waktu yang cilik arane pasir, waktu kampung geri ono ning pinggir, ketemu pisan awakku langsung anjir, geri tenan kaya kelangan pikir. apa kuwi arane keluku disikari diturut dadu saben dino aku ra bisa turu kangen riko ngomong ora kaweku ayo Mas Boy atau semua Arek-arek bakar ketangan kegeningan saya kure-kure aku mikiri, kadang rodo sak tuntun dibangan codot, dibangun urut malung kulungku bajot. sapi diurang karo ati iki asune bongkang dorito gedang raja sak tundang diberedeni yen ra percaya beda dada ayo tekno yo masih bareng bersama Mustika Budaya. Bareng bersama biasa audio ada juga AGM Production matur semuanya. Ora biasa.
ora puas. Ayo sikat Ayo deh. Pasir waktu kamang kali ono ning pinggir ketemu pisan awakku langsung naksir kelibetan koyo kelangan Wet apa kuwi arane keluku disikari di para dadi pitu saben dino aku ora bisa turu kangen riko ngomong ora kewetu Mustiko Doyo Iki lho bocah. Bias Audio Ora bias, ora puas. ojo klek ora santai-santai nganteng ring uli aku mikir Yo yo. Jajang rojo satu nanti mangan dodot tinggal urung alung-alungku pojo Gedhe sawi diurap karo ngopo ati iki estune penganggo riko gedhe raja sak tuntun diberi-beri yen ra percaya bedang dodo tinggal urung alung-alungku pojo yen ra percaya bedang dodo iki tinggal urung alung-alungku pojo yen ra percaya bedang dodo iki Lanjut Mas. Lanjut Mas. Terima kasih. Duwe nek urung tek pokoke terus. Oke. Tukang arjenku jebule pinter ugi ya. Mergo Mas Boy jen duwe. Nah iki. Loh. waktu yang cilik arane pasir waktu gampang keri ono ning pinggir ketemu pisan awakku langsung naksir kelibetan koyo kelangan Wet apa kuwi arane geluku disikari di para dadi pitu saben dino aku ora bisa turu kangen riko ngomong ora kewetu Pokoknya terus Mas duwite nek urung tak ojo bari Mustika Udaya Ayo areng-areng bakar gedang nganggo Sadong, sadong. gedang raja satu nanti pangan dodot timbang urung alung-alungku Gedhe sawi diurap karo ngopo ati iki estune penganggo riko gedhe raja sak tuntun diberi-beri yen ra percaya bedang dodo iki timbang urung alung-alungku pojo yen ra percaya bedang dodo iki timbang urung alung-alungku pojo yen ra percaya bedang dodo iki pojo percaya bedang dodo iki timbang urung alung-alungku pojo yen ra percaya bedang dodo iki enak kok karek pira kabeh nae kabeh no Duluku bener. percaya bedang dodo iki Jajak Solo. Terima kasih. Terima kasih matur sembah nuwun Mas. Wah nganti ra iso ngebari ya. Ngantek ra iso luar biasa. Makasih ya Mas Boy ya. Aja mulai sik. Urung wayahe mulai kowe. Nggih, sampun ngaturan pamurutan nggih wonten Gula Pedhot terus spesial buat Mas Boy. Amen pamurutan nggih. Menika pamurutanipun wonten Madiun Ngawi ugi Langan Beksan Tayub konjuk dumateng bapak-bapak wau nggih. Menika wonten Guntur numpak sepur orek-orek pedhot nggih. Niki Bapak Pancak wonten mriki sedanten? Pun. Nggih.
Nggih sebentar. Nggih mangga wonten lan besan tayub menika wonten guntur mandhapipun wonten numpak sepur terus mandhap meneh. Terus spesial kagem bajan nggih orek-orek pedhot. Nah, monggo. Monggo mari iki terus diatur wonten Madiun Ngawi. Cek. Satria ing Yadipati gagah terduur seretung dirisi kodeknya si imbar dodong etot mangala cakra lemur nyandikan gerang gara pindha kutur ing mangasarandang adika tungguling kadang Pandhawa Satria ing Jodipati gagah tur dhuwur sarta gegirisi godheknya simbara idup ngawala cakra lamun Nyawer ta ora? ngendikan Vivian juga lho. pindha guntur ing mangsa rendeng dadi tetungguling kadang Pandhawa numpak sepur mangken mbak sepur medhar kutha Mas sinten kepengin makmur Mas aja malas kerja monggo numpak sepur Dik medun kutha Rembang yen kepengin makmur ayo do berjuang sinten mbak sepur medhar kutha Pati sinten kepengin makmur Mas ayo sing hati-hati numpak sepur medun kutha Blora yen kepengin makmur Dik ayo do makarya sinten mbak sepur medhar kutha Cepu sinten kepengin makmur Mas ayo do bersatu
omah semur modar aku tarambang sinten kepengin mak maramas ayo dok berjuang ayo le ayo Mbak Jan, iki aku mbok penter ya Mbak Jan. Nyamike tampani sih ah. Emang bareng rencana piro? Cul kae yo 10.000 kok cah. BBM mundak lah ya padha 10.000. Ngombe legan enak tuae duwe bojo sinden penak awake Lah ngono lah pingin duwe bojo sinden penak awake alah ya Mas ya Mas ya Mas alah ya Mas ya Mas ya Mas ya Mas jalali lali lo Mas jalali lali lo Mas ketara yo nyambut gawe saiki ngelengan di jas jas ya Mbah 10.000 lah tak dongakno muga-muga rezekine melancar ya Mbah tambah awet nom ya Mbah. Oh ya, ya awet urip bareng. Tambah 5 tahun ya Mbah ya. duwe pedat ra iso ngaret Mbah Maridan duget ben awet urip Lah ngono lah piye Mbah Marijan ben awet urip alah ya Mas ya Mas ya Mas alah ya Mas ya Mas ya Mas ya Mas jalali lali lo Mas jalali lali lo Mas gotong royong nyambut gawe saiki ngelengen di jas jas manuk manyar mintrok patok manten anyar bukai kado lah ngono melanjang ati nganti nanyar bukai kado ala ya Mas ya Mas ya Mas ala ya Mas ya Mas ya Mas ya Mas jalali lali lo Mas jalali lali lo Mas gotong royong nyambut gawe saiki ngelengen di jas jas Mbah Marijan sampun pisan tok tenan kupat bumbune klopo mbok bile lepat kula nyuwun ngapura lah ngono lah piye menawi lepat nyuwun ngapura ayo Mas Jepan mendetan menikah sampun ngaturan lang besan tayub. Ya mereka mau berdan nonton Madiun Ngawi kau jadi matang Pak Asharing ya nak ya. J juga Pak Selamat ya. Pak Selamat biasanya ya nyone ya Madiun Ngawi kau ya. Ayo langsung kita putar kembali barang artis dari musik gabur yang punya Madiun Ngawi barang Lisa yang monggo Lisa. Ayo kue, ayo kue, ayo kue.
Oke, terima kasih. Niki mboten wonten jam-jam nggih lagu terakhir karo ngeranti omongane dhewe monggo begitu terus meneh. Ayo monggo wonten ngidam jemblem bareng Bibi Aldiva monggo. Boleh monggo ndak apa-apa. Di Bamul. Bamul nyawer ora Mbah? Ayo gorene sik sawer sik. Oh suwi ra tau petho ora gelem nyawer iki lho. Ayo.
Mas Des Pak Gepeng, selamat sore. Saiki nendok aku kepikiran sok kapan iso ngisi jemlemu hangen-angen ku teko gunungan iso tapangan sadurunge turu koyo wong sing meteng telung wulan aku iki jam lemu seumpama kudu tunggu larahan randuwe duit aku adol sawahku aku nyidam jam lemu nduk Jemblem sing ngendi oh jam lemu sing kuwi nduk sing kuwi ngendi amo ora ngerti nduk panjenengan ngerti boyo ojo bingungi ayo yo jam sing mbok gembal kuwi aku nyidam jam lemu nduk jemblem sing ngendi oh jam lemu sing kuwi nduk sing kuwi ngendi amo ora ngerti nduk aku yang ngerti boyo ojo bingungi yo jam sing mbok gembal kuwi kenan bentong blok iki blok mikir ya aku jale apa njaluk sida rondo lho blok Apa mbak? Mona, kau bengi lah gak apa-apa mbak Mol kau bengi rene hati. Kowe lah ya ya lho Pak. Menika sampun ngaturan nggih pamurtanipun jroning suka kudilen aspada. Suka pari suka tang candhek semene bae ya nduk ya. Taruna pangkalapun nagara pangkalapun Ya, ya. Anu ndak.
Ayu Puspawati. Kados pundi Kakang kula badhe. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi yen kula sowan wonten ing Taman Kaputren Kepatihan. Ndadosaken kejoting manah. Inggih menika wonten. Mboten kados saden sabenipun panjenengan kuwi kasebat kula wonten salebetipun tamu. Jenipun menika wonten dados menapa? Gusti Ayu Puspawati. Waleh-waleh menapa? Netepi dhateng jejibahan. Nampi dawuh kalian ingkang garwa. Kanjeng Dipati Gendrosan. Menawi dinten menika Gusti Ayu Puspawati lan Puspaningsih katimbalan ngersa dalem sinuwun Prabu Brawijaya wonten ing Majapahit. Kula menika dipun timbali dening Sang Prabu Majapahit. Nggih, Sak dinten menika leres Gusti Ayu Puspawati. Kados pundi kemawon menika saking wanter dawuh dalem ingkang garwa. Mila saking menika menawi Gusti Ayu Puspawati lan Puspaningsih kersa nindakaken dawuh monggo kula dherekaken tumuju